iki wong kewirangan. Kewirangan piye? Ten transit kan do jagoan ten njaba ngempel. Nggih. Enten bae ngesake ngunjuk kopi napa susu rasa kake ngisi-ngisi. Kan kopi mon kopi pinten Mas gangsal. Nggih. Lah bareng digaweke dikira panitia. Lah bareng digaweke bayar selawe. Aja ngomong gitu. Wong genah ya bakule mbak. Alah. Dasare nggo namu mejen bisa. Iya, sik iki ora iso. Ditani ngali sik, bisa kali. Coba bangun pengen debos terus. San. Ya, lama lagi terus. Terasline gadahanmu ora menungso. Isone karo salon. Harus salon. Jane penake kupinge budek. Wabarakatuh. Selamat malam Mas Petro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Cangi. Nggih, selamat malam Mas Bagong. Malam Mbak Cangi. Alhamdulillah saged sowan wonten Lebahayu Mas Petro. Inggih. Pilih para warga Lebahayu nyambung silaturahim. Nggih. Iya, mungkin nek jembarke Serawung bakal ya jembar rezekine. Lan dawa umure. Amin. Alhamdulillah. Sing jeneng rezeki ora wujud duit wae. Nggih. Awak waras ya rezeki, sugih sedulur ya rezeki. Laras menika nggih. Contoh ngados punyane Bu Tini kala wau. Nggih. Niki kagungan kersa ngunduh mantu Mas Petro. Ngunduh mantu. Ayo ndongake apa rene. Ngunduh tata cara ngunduh mantu menika wonten 3 perangan Mas. Wonten ngunduh mantu, wonten ngunduh mantu ing penganten, wonten ngunduh penganten. Oh, ngoten nggih. Nggih, Tata carane ana 3. menawi ngunduh mantu menika neng nggone sing putri ora dikapak-kapake mung ijab tok. Nggih. Terus digedheke sing kakung iku namanya ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nek ngunduh penganten menika is awan resepsinya dari sing putri begini sing kakung itu ngunduh penganten. Niku ngunduh penganten. Nek Terus ngunduh mantu ing penganten ki ten gene putri wis resepsi terus diboyong ten gene kakung resepsi mlen iku ngunduh mantu ing penganten. oh ngaten. Dadi ana pilah-pilahe dhewe. Nggih, wonten pawiyatan ngaten menika jlentrehipun. Terus nggih Mas. Kalebet dalu menika Ibu Tini menika ugi ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing penganten. Nggih. Mas Fajar kalih Mbak Novi Terus derek memuji mugi-mugi anggenipun jejodan penganten sakloron saged manggihaken gesang ingkang ayem tentrem, amin. murah rezeki, Amin. panjang umur, Amin. slamet donya, slamet akhirate. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Jawane kecandak alate yo digarap. Nggih. Ayo Mas Bagong arep ngucapke apa? Mugi-mugi Mas Fajar kali Mbak Novi ojo pegatan. Lah ngomong kuwi Singkat mentok iki. Bismika Allahumma ahya wa bismika ahmud. wis to. Kuwi dongane wong mapan turu lho. Lah manten era turu metenge kapan? Nek iki mau lah artine muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing Dadi jurune. Padha wae Mbak Mas Fajar karo Mbak Novi turune gen angkler arep piye-piye ya gen kepenak gendang di anak. Oh ngono ya mergo sing diatu-atu ya putra sing bakal nyambung sejarah. Saya nek ra turu arep turut dalan. Masa terus dalan ki lho. Dalu niki para pamirsa Andher sing kepareng mirsani Mas Petro Mas Bagong. Terus Dasare Jawa Timur iku maindhet teng wayang. Saestu Pametri Budaya saestu wonten ngriki menika. Nggih. Senajan to swasana gemis tetep jenjem ayem para pamirsanipun. Amin. sing tak gungune iki penonton sing ngarep iki lho. Piye? Kloso nggawa dhewe. Heeh. Meja kursi nggawa dhewe. Ora nek meja kursi ki nggone sing nyepaki panitia kok. Lah wong mau apa teko kene blas renek meja kursi. Kurang ditata ya nyuk. Kuwi tata. Kloso. Ah niku ketok yen tresna karo budayane ngoten niku. Nggih. Nggih ta. Saestu. Mula sing jeneng nyambut gawe ning tlatah Jawa Timur iki padha karo ancek-ancek bojoke ngeri. Laras. Nek ora ngati-ati malah mbilaeni. Nggih, iki ku para pametri budaya, para budayawan kathah. Nggih. Saestu para pinter kathah lho. Apa nek butine iki piyai sing sembodo Sembodo piye? nanggap wayang lho.
sembodo kabeh. Sebagane piye? Pemandangan banyu asli saka langit. Kuwi jenenge rejeki. Lah nggih lho dilewer-dilewer. Sing jeneng udan ku ora iso ditulak, ora iso disuwun. Nggih ta? Kabeh niku dadi peparinge sing kanu nyipta urip. Loh, Bagong niku nate nolak udan lho, Mas. Loh, apa ya? Wah, wingi pas kula ndek gawe, Nggih. sing nolak udan lak Bagong. Ya, wah lah, aku malah lagi ngerti iki. Ah, jenengan lagi pirsa. Nggih. Teko tok nggen kula jam 4 sore niku mendung weteng. Nggih. Wah, langsung katoke bojo kula dijaluk, Nggih. ducake dhuwur gendeng. Oh iya. Mriku sedakep ning tengah latar. Nggih. Dungane tak ngoke bismillahirrahmanirrahim, Kyai Toyo Nyai Toyo sing kolor bali ngalor kok kidul bali ngidul. Wetan bali ngetan, kok kulon bali kulon. Mlebu omah ki deres banget. Lah kula tekoke jare sing kon dhuwur lali rung dijawab. Ora kuwi masalahe. Lah piye? Lah bojomu kathah taun-taun ning gendeng angel mencopotane. Ambene. Pengen nyoba karena ada. Gua nyoba karena bojone dhewe. Gitu lah. Bojomu ki sepoten katoke. Lah piye, Mas? Wong nyatanipun kados pirane butine niku piye sing tanggung jawab. Nggih. Nyatane yo apa-apa disembadani dhewe. Mas jenengan Pripun? teko dok niku ten transit niku wis cemepak sate kambing tengkleng. Lah niku dadi unen-unen. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara sak ngisore kere. Lah niki pun ndeleh pasti bomulya. Mulya tenan. Wah, jenengan pirsa Bagong sing mangan. Pripun? Mangan piye aku mubeng golek tengklenge kari duduh tok. Lah niku teko kewongen. Wis kewongen. Tekomu pomo dhisik bareng aku yo kena entuk tengkleng. Sing tamu sing kepareng rawuh. Tajian udan. Nggih. Semangate sing mirsani. Proyektor kono yo kebak. Alhamdulillah. Ono setengah kilo dagang. Lah komplit. Nggih no, ayo kudu ngono. Nek sing jenenge wayangan niku ekonomi kerakyatan wis kecekel. UMKM laku. Nggih, sing entuk rezeki ora mung dalang ya go sinden karo bintang tamu lebu para bakul-bakul ya entuk rezeki. Mula muga-muga nek diantok kene kahanane para bakul-bakul pinaring ana laris dagangane kabeh. Amin. Amin. Ayo butine sing kurang komplit siji. Apa? Ora nanggap kipas angin to, Bu. Lah kok nanggapi pasang iki? Blewer kabeh. Ngono iki gawa dhewe. Lah nggih. Nggih, mulai yo iki ujupe lek-lekan Mas. Kelihatan. Iki ngaturke lakon sing jumbuh kalian kawontenan. Nggih. Nggih. Aku tak nyuwun tulung luwih dhisik. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam, kula nyuwun pepeling. Pepeling dipun bawani langkung rumiyin. Dibawani. Sing bawa sapa? Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Petro engko didol karo Mas Bagong. Tinggal dawuh. Oh nggih, iki nyadang napa nggih kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Yo, dibawani dandang gula, mengke jawab lagon pepiling. Mas Petro karo Mas Bagong sing bawani. Saiki diwiwiti Mas Petro sik. Monggo Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakno ming para sasama Nano aja padha ditinggalke. Suarane apik, lafale cetha tur dasare ning laras ya pleng. Mula niki enten bebungah 100.000 kagem Mas Petro. Matur sembah nuwun Mas Bayu. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Soleh apa ora tau salat. Arep dandane salat sik lah Salat kok madhep ngetan. Lah wis wong bingung kok. Ora takok sing ngerti. Bingung iki ora apa-apa. Bingung ora apa-apa. Sing jeneng Gusti Allah iki ning endi-endi bisa nampa. Niki dek salat kan madhep anu ngidul. Nggih. Mas, lah niku ngidul lho. Napa nggih harus diputer ngene. Kok enek salat kok puter. Ayo, putere Mas Petro. Ngono. Rukun Islam niku Bagong, ayo. Sahadate pangangka
suci niki wong kewirangan kewirangan piye ten transit kan do jagoan ten njaba ngempel Nggih. enten bae nesake nunjuk kopi napa susu rasa jahe kake ngisi-ngisi kan kopi mon kopi pinten Mas gangsal Nggih. lah bareng digaweke digaweke dikira panitia lah bareng digaweke bayar selawe aja ngomong gitu wong genah ya bakule mbak ora gitu dikira panitia kata panitia wong sing dodol ya demes kan biasanya dicari ya wis saya muncul kopi lho jalur dikayang kayak pinten gangsal mau bareng janu selaku Mas ya wis apa-apa wis jenenge amal nggih wis apa-apa nek ikhlas bakal itu jual sing jual itu jual kopi ayo ngomong kayak apal ngenteni pintingane Mbah Jum lho baju apa Aris kan baju Aris ayo leh adi iki lho aku dipisu-pisui Aris matane ayo Mas kang angka loro salat dene kang angka telu saking Mbah Kulit Peturjo Muntara Nadi lho adohe nyuwun gending setunggal imbangono ngatresnanku kaping kalih pepeling kaping 3 apa kangen ning ati kagem ingkang kagungan dalem kagem Mbak Cange Mas Saipul tuwin penonton sedaya wonten wajibipun 100.000 rupiah Gong nggih matur nuwun apa lah Gong 100.000 metro iki tak wis iki jare pepeling iki mau lah ya wis lho pepeling Wis kayak aku lho. lah kayak metro lah aku bawa iso kok ya rento lho kose Ngopo itu kok ya. wis tombol selawi kopi lho Ayo. Ayo. Ramadan nindakno poso Bener. Bareng. bareng kan sedelok Karang Taruna dugi nari mboten sampawon dikira bakul padahal Karang Taruna akhirnya diteri wong polong niku kopi karet aku yo kaget kok Karang Taruna iki tuwa-tuwa Nunggu si Roman. lah nggih Ayo. Ramadan nindakno poso papat yakah ping 5 ngibadah haji Amin. rukune Islam Bukan Solo, monggo digarap langgam sih Pak Susi, monggo keparengo Mimiti, bukan Solo, monggo. Iya, Pak. yen wandine
Pemiling Mas Petruk Mas Bagong. Nggih, manudhaipun para kyai sing jeneng salat niku pasbuat kanggo ngunduh marang kebersihan. Nggih. Wonten donya nindakake kebersihan ku ya dicatet amal sing apik. Nggih. Nggih to. Ning kanggo ngunduh iku kabeh kudu nindakake salat. Nggih. Mila yen wis ngaku agama Islam lho kudu salate sing jejeg. Nggih to. Lali-lali dene elingno mergo wong salat niku yen sing ora ikhlas iku malah rumangsa rekoso. Nggih, saestu menika. Nek eling karo wajibane malah rumangsa dosa yen ora nindakake salat 5 wektu. Nggih. Nek kula pitados nek kiai mriki agamane ya kuat, budayane ora ditinggalake kok Mas Petruk. Saestu, Mas. Nggih. Dados Wong pripun? Nek mirsani situasi niki pripun Mas Petruk? wah entene mung ayem tentrem, Mas. Nggih. Nyawang piyai mriki niku ayem tentrem, ketok banget nek kerukunan iku tetep nomor 1 wonten ngriki menika. Nggih. Wah, jan. Lah sing ora rukun kan pripun? Lah nggih. Ah wong piyai budaya niku lak ya mesti menengke ning gotong royong to, Mas. Saestu Nggih. gotong royong lan Subasita menika tetep nek piyai ingkang budaya digonjeli tenan. Leres, nggih. Niki menawa Mas Petruk, Nggih. saking Bu Winarti Tas FC karo Surata Fans Club nyuwun jenang gula Mas Petruk. Wah, nggih. Jenang gula nggih. Niku ngelingke karo mantene nggih Mas Petruk. Nggih. Nalika rekoso ki biyen sing nyantani sapa? Lah. Aja lali karo kawitane ngoten nika. Nggih. Nggih. Sapa yung sing arep disuni iki langgam jenang gula. Aku nyuwun tulung karo Mbak Eka Prihatining Syekh utawa Mbak Eka Uget ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Petruk karo Mas Bagong. Monggo mataram. Yo mataram. Alhamdulillah sowan panjenengan Ibu Tini kagungan kersa ngunduh mantu Mbak Mas Fajar kali Mbak Novi. Sampe arep ndongake apa rumantene? Inggih, pangestunipun saged nderek ndedonga mugi-mugi Mbak Mas Mansen manten tansah Manten. Mas Penceng. Manten. Mas manten. Alon-alon. Mbak Mas Penceng iki apa? Alon to. Mbak Manten, Mas Manten. Mbak manten kalian Mas manten. Mas manten Ya. tansah pinane kan bahagia. Amin. Bahagia lahir, bahagia batin. Bahagia lahir, bahagia batin, jodoh salaminya donya temung ing akhiratipun ingkang boten nenten misahake kejaba Gusti ingkang akarya jagat kukuting yuswa. Amin ya rabbal alamin. Amin. Alon to. Nggih. Ngabak. Nggih, nggih. Niki wonten sing sakit jenang gula dibawani sik. Nggih, Biyung. Dibawani. Iya.
Monggo, ting-tingane anu Mbak, ayo. Monggo. Najem. Sekarane. Nggih. Nggih. Ya. Nggih. Monggo. Yo, kaya apa suarane? Suarane sinden laku batu iki. Terus dolan. kok laku batu. Lah niku piye-piye penonton ku lho. Sindene Mas Bayu Aji sing karo gedhe-gedhe apa laku batu to Mas? Cah cilik suarane apik ya. Sampun nyepeleke Mas Petro. Apa sinden kula ingkang kaya tugelan debok niku suarane luar biasa. Anu kayak kijengnya apa? Sindene aku bilang debok. Sabar. Kaya. Kok kaya kaya. Jadi kaya kan berarti bukan. Bukan. Iya. Kok kaya debok. Apa? Kowe belok karo aku. Iya kenar kaya kok kaya ponaku. Iya. Paling ora ya kaya Maisan. Siji kaya debok, siji kaya Maisan. Rasa sing penting dibalas dengan karya. Nah, Ngaten nggih. Ayo no, ya kan? No. Ya. Gagarane wong akrami. Elok to suarane. Lagi nek nginting aku banter mikir sing budek ngono ya. Sing biasa gak iso to. Kalau kae. Asu. Kan jan rupane tuwek tapi ngisorku. Ayo. Tas dulu. Mas, apa? Beda. Masih aku kaya debok tapi kan aku 100. Bukan kowe kuwi wis kaya padasan ora entuk 100. Padasan nek sok wudu no, wudu. Wis melecehkan wanita, wis melecehkan wanita. Nyonyok-nyonyok nek masuk kok elok-elokmu kowe. Kowe ngarani padasan takon wudu kok nesu. Lha kok enek pancurane? Tonton no. Nyisen. Ayo, alang. Kini gedene pancurane kan. Salah. Cilik kok bacot-bacotnya. Cah cilik kok rembug gedhe. Lho pisan, ya kan? Sing hati-hati, Petruk dengar dikamplengi wong gara-gara bawa iki. Apa? Luput pisan kok ngemut pisan. Tapi kuping sing gosok. Iya. Aja jamu. Lupa pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel yuk yen angel Monggo, iya Mbak.
bisa nge-komentar live streaming. Nggih. Ya, Pak. Namo. Mana? Tak babaske lagon manis niku kocape Mas Fajar nyalum bono karo Mbak Novi nyalum karo Mas Fajar. Nah, iya, saling menyanjung. Oh nggih no. Nggih. Jenenge kalih garwa niku lak kedah ngoten menika. Saling mengisi, gitu, saling memberi support, saling membahagiakan, saling mensurgakan. Nggih. Nah. Contoh kaya Bagong kuwi. Nggih. Karo bojone ya ngono. Nggih. Kowe ya iso ngrapat ngopeni awak ni sapa ora? Ya iso no. Lah piye cara ngopeni awakmu? Ya dijamoni ya di olahraga. Kowe ngopeni awak. Ngopeni awak. Ya ngopeni mobilmu kae piye? Ya iso. Terus piye? Mobilku loro ya tak openi kabeh. Ah, jadi Ya tak rawat, ya tak servis, ya tak gantekke oli. lah bojomu ayu kae ya mbok rawat. Ya tak rawat, tak openi, ya tak ajak ning salon, ya tak tukoke bedak. Heeh. So ya tak tumpaki. Kok ada mobil. Ya ora apa-apa nek kok krime ya ora apa-apa. Ya iki wong bojo. Nggih. Sik iki ana nama meneh. Niki wonten sing ngersake anu apa iki kuning kalih kapilot. Oh nggih. Sik kapilot sik sapa Pak Fahmi? Ayo. Mriki saking kula Bapak Esno Klagen Barat. Nyuwun gendeng kapilot kalian Kodang Kuning menika kula ketokaken dateng Bapak Wiji Lebayu, Pak Mujiono Lebayu, Pak Karyono Lebayu. Wassalam. Oh iya. Ayo ini Pak Fahmi. Monggo monggo Pak Fahmi. Aku antri. Kok, umpama kowe bojoe Mbak Fahmi piye Mas? Lodol. Piye to Mas? Lambe langsung jebles. Kok didol? Tegese tak dol suaramu tak karyake ngono lho. Oh, Aku ngomong karo mancing wae nang omah. Malah iki nek ning omah gaweane mung isa-isa.
gaweane ngene iki jenenge wong anu lanang sing solehah. Kula bakon niku nang omah celana Jeremy Thomas. Wah, iya. Celana Mas Jeremy Thomas. Kok iso? Angger iso kan Jeremy klambi ngono. Nggih. Tanggane liwat Jeremy Thomas. Oh iya. Kamu saking butine wis wedok. Lah yo bojoku kan yo keselen bar mecoki kayu. Kok malah dia kok sing wedok. Ayo, diantri sik kapilut. Bawa. Buka sapa Mbak Fami? Bawa. Di garak ayung, nggih, iku sing nomor loro garak babitan. Nggih. Iya, Mbak, iya, Mbak. Bawa. Iya. Lamun waros liramu ati iki rasane tansah ranggo rasa kasmane
berkah. Ning. Ah, yo ono nyambut gawe sik ketok tenanan Mas gitu. Oke nyambut gawe. Ya kudu totalitas. Ah iso no. total untuk pas 100. Loh, lah kok Kuwi ngopo? Oke ini yang ngumpul ra dikendangi. Loh, kowe iki nek anu kencano karo pengendange. Padha lanange kencan. Tegese kencan jim-jimane iki lho. Oh, umpama ra ning Mediona ning Solo pisuwe. Ya apa ning Medion? Jancuk. Yo. Oh, nyambut gawe kok ora usah delo, tak tambani. Mbak Dita karo Mbak Ayu rene nyedaki Mas Petrus karo Mas Bagong. Ya, monggo. Anu sik Mbak Dita karo Gentari wis Gentari. Ayu dari sik. Kemane-mane kita hari ini. Bosong. Ya. Mbak Dita karo Gentari rene. Wah, dalu menika wonten Pran Multimedia, Doku Channel tuwin Juve Budaya. Nggih. Monggo channel-channel budaya kudu dingrembakake, kudu didukung. Nggih. Mergo niku dadi sono kanggo benteng seni tradisi. Nggih, leres Mas. Saniki kathah budaya-budaya manca ingkang mlebet wonten negara awake dhewe meh ngendheh budaya awake dhewe. Nah, mula awake dhewe kudu bakoh. zaman saiki tesih ana wong kersa mirsani wayang kuwi alhamdulillah. Nggih. Nggih ta? Sing jare apa sarwa maju, nggih saiki genset paribasane. Nggih. Ning wayang nyatane sing ditresnani. Nggih. Yo, saiki tak gatoke sik. Dita karo Mas Petro, Gentari karo Bagong. Yes. Ana sing kesake Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Wah, tambah dagelan neh. Ndi? Oh, nonton. Oh, sak-sak. Kaget ya. Yo, dibawani sik. Monggo. Umbul-umbul belambiangan. Wis rasa berkembang biak iki. Lah apa? Waduh. Padha tau ngayune kok ngene lho. Lah. Iku dene bersyukur duwe aku. Lah, Ayo dhuwure. Lah terus Ngisore badalah. badal lagi. Aku ngene-ngene ya menungso lho Mas. Jajak. Dene mbok tresnani lho ngono ki ora oleh. tapuk to. Tapuk to. Mbok sia-sia. Alah. Waduh ya. Yo, yo Mbak Dita. Monggo. Sing nembang Adita sing jenglek gitu lho. Monggo. Yo. Mambiat mayone Iya, maksudnya. Wah, lega Mas. lagi anyake wis penake kaya Penak ngene. lega. Anggane kok penake apa wis teko. Oh, lah kira rasane kok. Lah kono ora teko kok. Nah, aku yo pengen ngono. Santai wae, anake gendur sih. Yo, coba Dita. Suwarane Neno. Piye Mas? Lega banget. Lega banget lagi pindho lho iki. Santai wae. Ayo, ganti pasangan banteng. Kok tekan banang kok. Yo paling ora yo gajah ngono. Kabeh diterali. Iya, bunyi. Ayo gendho. Kita ayo Cari. Iki mau anu wis wayahe kedu ya. Iya. Iya. Ayo. Nyarang nyai Yo aku pengen kaya mau lho di gleng ngono lho. Gleng. Oh, lagi mangan kabeh.
Wah, Pak ngeteni. Mbok mengke darene bali bunga. Ayo, Siap-siap ya. Anjen kaya mau lho. Alah santai wae witekno yo. Alon-alon barang. Alon piung kene yo nginguk mburi. ayo di contohin lo pasangan tadi. Nah, kemudian lan kita sangka. Ngono kuwi lho. Pengen ngono kuwi. Gampangnya kok ngene lho. Coba. Ngono begagao. Ya. Ada ambana, Nduk. Hubungannya berdagang. Bukan kalau juga hubungannya. Ayo, larang itu. Lar lan kita. Ayo. Awas. Hangke. Larang itu. Jane tekan ora to? Coba kita Sing arep tekan piye wong arep teko cedhake lho RT ngono to bali. belum ini tak ganti pasangan. Yo, Larang itu. Alah. Dasare nggonamu mejen bisa. Iya, pikir itu ora iso. Betani ngali sik, kita kali. Coba bakal pengen debos kontrol. San. Ya, larang itu. Terasline gadahanmu ora menungso. Isone karo salon. Harus salon. jane penake kupinge budek. Coba gendali tak jeglengi sapa ora? Nah, coba. Kang kelinyat, Iban. Kan kalimiat, Bapak putus asa itu. Pokoknya jenggleng muni. Lah nyata tak jeglengi iso lho. Iso lah apa di Anak aku iso. Salon lho. Kenapa lho? Iya. Coba kita. Anu dek, sombene anu dek, nek aku pas Pas apa? derek masih iki tutupono daster wae. Iso 200.000 yo. Oh, piye? Ngene yo, bos yo ngene iki. Oh, Ngopo? lha iki 200. Lah iya. Kekno ditari ya. Ah. Ah. Napa tau? Anu nglire Mbak Silvi. Boleh capek. Bos. Ora aku tuh. Wes di. Lah terus ae. Bang, wis. Duwe backingan kok Mas. Itu kirim lawuh mboten. Wis saiki bakal ngono to. Apa jenggleng iki? Ayo. Coba kita. Nusantara. Bawah, dirasakan Banyuwangi. Bawah. Yuk.
dipunaturaken gerakan Banyuwangi. Nggih. Iki nawara terakhir. Engko liyane tak aturke ning Patok Songo nggih goro-goro. Nggih. Iki ana sing ngersake lagu sing wis suwe bakal tau diparingi Mas. Napa niku Mas? Mimpi semalam. Nggih. Kula nyuwun tulung sing sesindenan Mbak Darsini. Pak semalam ngoten ya. Nggih. Ayo. Iki kula kemake dateng Pak PI, Mas Pur Tepu, para kadang-kadang SBA sesuai Banyuwangi ingkang saking Tuban, tulen dimanapun berada. Nggih. Mas Wardoyo Jumantono. Selamat malam Mas Wardoyo. Ayo. Jatuh sih mimpi semalam Mbak Darsini. Bawa. Yuk, mau dibuka nih. Bawa. Yuk. Ya, Mbak Darsini sing nembang, sing nyendaki, aku njaluk tulung sing ngegong Pak Mangun. Senggane wong werna loro tok. Penak banget karo gede banget. Ayo Pak Mangun. Oke. Ayo. Sing ngegong kei mic. Itu warna loro. Penak banget karo gede banget. Ya, kemajuan sing ngegong sampe yo gawan. Gawan apa? Ya iku kanca wedok. Ora, ayo. Pak Gede, siap baru nih. Bun. Oke, siap. Ayo. Bawa. Iya, Lebar. Aku dek bengi apa Kok wedi banget. ketemu ulo Pak. Kok gede banget. Ulane nyakot apa? Wah, penak banget. Sakwise nyakot apa? Wah, penak banget. Tak pijet-pijet. Kok gede banget. Aku njer-njer. Aduh. Enak banget. Foto kuwi ngor. Kok gede banget. Ing bandek bengi ngor
Waduh, penake. Wah. Kose, Bos. Penonton ngono munggah salah siji nek wani tak ing 1 second. Enak banget kali gede banget. Sawer 1 second. Jawabanmu kuwi kok enak banget karo gede banget. Monggo sih. Ayo, sapa sing wani masuk? Ayo. Kowe kok Wedok niku. lanang kok. Lanang. Lanang, semuanya maju. Di. Gampang mawon rasane wae. Penak banget karo gede banget. Ayo. Wah, enten mboten iki. Ayo di. Oh, enten kok mriki. Ya. Pak, begini. Selalu mono. Seperti aku. Ayo di. Wah, iki terima kasih. Mario menang sampai. Ye, Didalu Den Mas. ye, baru. Nah, Paling apa sini Pak? kula Asmara Santo saking Jiwan Madiun. Benar, Asmoro. Kula nggih. Napa niku SBA Group niki. Alhamdulillah. Ye. Yang seragamnya ra SBA. Padi ya seragamnya. Pun siap nggih. Sampun. Lemur saya batal sini nggih. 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 Kuti. Alah. Kemayune. Urung nambah wis. Ayo. Lebar melawan Pak Asmoro Santo. Ayo, monggo. Mulai. Aku dek bengi apa? Ayo jaran wis. Ayo, pokoknya jawabannya memang sesuai kan dhewe, nggih. Gede banget karo banget. Oh, terus nek urung wis itu penak urung lalu gede. Oh, lalu cowok. Iki Oke, bener. Ayo, balik nih. Ayo, iya Leda. Ayo. Aku dek bengi Pak kok penak banget. Allah. ketemu ula Pak Kok gede banget. ulane nyakot apa Kok penak banget. sakwise nyakot apa Kok penak banget. apa pijit-pijit Kok penak banget. penak terus ra aku gede iki Wis umur gedene arang-arang. Wis pokoke penak alhamdulillah. Ayo. aku njerjet Kok penak banget. Ya. Terus penak terus Goblok. kita penak alhamdulillah. Ayo. foto kuwi Pak Kok gede banget. impen dek bengi Pak Kok penak banget. Nah, ini aku Matur suwun Mas. Ya, tuh alhamdulillah. Kulino ngaji Bapak. Ya terus di Mas Santo. bagi loro Oh, siap. Kecek kita no. Kecek pokoknya. Ini kok Mbak Dasi ini nyuwun bagian nih kok Mbak Dasi ini. Nggih, matur nuwun. Kok tak turunin Pak sama Mas Gendro. Nggih. Saya mau bayar jarane, Pak kabeh padha seneng kali ya.